Mulane kula suwun, kula fatwa di mana-mana. Terus contoh malih dari Imam Suyuti teng tengene Al Asbah Warnoto. Bodoni hukume piye? Jawab, bodoni hukume piye? Cara kiai-kiai latihan kene kan langsung muni dosa. Maksudnya dua doni dosa kanggo wong apik. Paham ya? Kanggo wong sol, kanggo wong fasik ya bodoni ku wajib dari Imam Suyuti. Misalnya ana wong ape mateni ruhin, bajingan ape mateni ruhin atau ape garong omahe ruhin. Aku ditakoni, "Di omahe Pak Ruhin ape tak garong masih niku dalem?" Di ruhin ape tak pateni niku tiange. Aku wajib bodoni apa wajib jujur? Wajib bodoni. Artinya apa wajib jujur kanggo wong saleh, wong fasik kowe jujur rusak donya. Ana wong ape mergo sawong kudu dono gone. Ape ana wong garong ditunggu. Kucak kok goblokane ngaji, ora goblok teman-teman. Kok ngaji wae goblok. Bener Imam Suyuti, semua kebaikan syariat ku rusak ning ngarepe wong fasik iku. Lho bodoni kok, bodoni kan haram. Tapi misalnya ana wong ape mateni wong saleh, wajib bodoni apa wajib jujur? Bodoh. Dadi kabeh ana aturan. Ora kok. Berarti Islam ngalalo bodoni kok terus mbok simpul ngono utek kok error ngono iki. Kok terus kesimpulan berarti Islam boleh membolehkan ya ora ngono Islam ngaramno nulung wong dolim ndudono panggonane wong saleh pe digarung jenenge nulung wong dolim iku haram. Tapi kan bodoni muni tapi wis fasik kowe rada PKI takokane wis rada PKI neraka. Lah pertanyaan ngene iki lho sing mari neraka. Inna ma ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya. Ih, mong dhisik rusak mergo ana nabi fatwa ana ulama fatwa ditakoni. Takokane takokan nyolu, takokan rusak. Nggih mau terus disimpulno. Berarti Islam mulai no bodoh ni. Wong sing uteke selamat, watake selamat ra ngarah, takok ngene ora ngarah yo mau. Ana wong ape garong omahe ruhin tak dudono omahe. Terus darani tak barengan tak dudono berarti kan haram. Padahal aku jujur. Paham ya? Ampe tak bodoni. Omahe ruhin ndi, Gus? Ana mburi kali. Bareng kok ana omahe gerduwo. Kan aku bodoni. Iki jenenge ra bodoni, ora nulung wong dolim. Tapi sono wong takok, berarti Islam ngalalo bodoni. Takok ngono iku kira-kira takokan PKI apa takokan cerdas? Saya jawab. PKI. Ya iku sing dimaksud Nabi, wong dhisik rusak nek ana Nabi ngendikan ditakok. Takokane takokan nyolu. Takokan apa? Kayak ngene lho. Nek Allah kuwasa ala kulli syai'in qadir, lha apa wong mangan barang kan iso ngekeki tanpa mangan war. Ya jajal dhewe ben mati PKI. Takokan kok ngono. Wong pangeran desain manusa wis buta. Mangan. Senajan tok Allah ya tetep kuwasa ngekeki wong arek tanpa. Tapi takok ngono iku takok nyolu, Kang. Cara Jawa takok sengak. Mane bener iki. Kiai riyen kados kula, kula niku jek apian, kula wis kasar ngenten jek apian. Kiai dhisik luwe elek. Ku ngantem HP santrine biasa gitu. Masyhur. Ana kiai ditakoki tiyang, tiyange rada PKI. Rondok tapi isih Islam. Pak Yai, jare setan niku dobong ning neraka. Iya, Cung. Lah nek diobong ning neraka kan mboten panas, entine materine kan saking neraka. Jarene jenengan setan diambil saking neraka, bahane neraka diobong ning neraka kan baik-baik saja kan sejenis senyawa. Kiai ini mantel di pekno lemah di sabur orang lain. Bareng santri ini beli lili ben. Loro dong loro. Kue kok lemah kena lemah kok loro. Aku je apian menerang toto. Cara aku model kayak di saya tak contoh no. Kita antemi. Jadi kiai ini kurang Jawa. Mek lemah di sabur no. Rain. Kue sopo dong manusia. Kok apa kok lemah? Lejo kena lemah kok lili ben. Mereka ini mantel, jadi ditakoi. Yai setan itu melebih di neraka. Loro ya, ya loro itu melebih neraka. Loro itu putih, yang ini kok geni, kena geni kok. Sekian ini mek lemah di sawah. Cora aku ra lemah boto, kan? Yakin. Yakin. Muga kiai ini aku ra lemah boto, yakin. Boto kan ya kok lemah. Cora aku kiai ini kurang seru. Ayo cara kuwi milih apa? Apa gak cara ono? Cara ono tak apa boto ya? Boto nak kowe. Kuwi apian kok paling gemeng tok. Itu yang dimaksud Nabi sing rusak Islam kok kakean pertanyaan. Saiki pertanyaan sing nyolu. Tapi kalau pertanyaan itu istifadah nyari ilmu, pertanyaan itu tanya ulama karena ingin tahu, itu baru kan.
itu mlebu fasalu ahli zikri ing kuntum la ta'ala. Mun ora iso ya takok. Tapi nek takokan nyolu, cara kene apa cara jujur? Takokan tapi senak apa? Cara wong nak wong Rembang nyolu. Napa? Ya takok tapi senak. Napa? Wis pokoke bangsa ngene iki.